memikirkannya. Jangan ragu, oh sayangku, percayalah akan cintaku. Hati ini hanya cuma kamu, tinggalkan dia untuk diriku. Bon ini watu yo apa tulisan yo? Lah yo. Golek suara. Nang diare. Lah ya iku digoleki gendeng. Cari didol ae watu. Yo gak apa. Golek ya wis suar. Lah yo. Duh, ang luwe. Duwe gak nyekel, hoe pewanas. Enake nang jembatan Cangar ya. Ngawel lu. Nang ndi suar. Ayo. Hei, Bon, Sil, Po, nanti kok niku? mulai suar. Oh, aku ketok suar dek kono. Nang diare. Dek kono lho. Ayo barane ayo. Dewean. Yo. Ayo golek ae. Ayo. Penting iki kali. Penting lapo? Yo nakokno urusane watu ini. Karo aku. Kon karo gumbul. Wis kone Ayo ndak mana kon gak arek luwe ya. Panas iki. terus kon telu wae mangan sik ngono. Nang jembatan Cangar. Kak, ayo. Golek suar sih ayo. Ya wis, ayo. Mosok ya, Dik. Tiga suara apa, Dik? Yo kak Bon kak Diro. Iya, ngurus kita di lompongan hari ya. Sing ten ngono. Kano iki, Bon? Kano. Ar. Aku ini goblok apa wedo? Ar. Aja kon ngantuk apa luwe. Suarmu golek ini sampai. Luwe. Wong arek gede sak ngono kok pada bertula ngono, golek dateng sampah. Ayo golek mangan ayo. Goblok iki. Jok ngeyel. Bisa sik Lapar aku. tenan. Oh, suara ketemu mau ikut cair wis aman wis. Mangan opo ae gak turuti. Tak tukokno lek kono iki. Ya wis. Ayo Kan golek. beda kok gak Duwe iki gak Pas cekelan wis. duwe. Nah, dia iki. Kono ku. Kono ku. Iki yo tambah nglebeni aku. Sopo lu tadi Kak Bon. Sare paling ndek mbok ngarep lho, ayo golirune. Ayo nang mbok ngarep. Ini gak ngenteni aku arek. Swen. Panas pisan ya. Lapar. Ya iya lah iki. Ya iya ini cuman iki masalah batu iki. Lek cair lek lumayan kan. Sirek yo ngolu aku rek. Aku sih jok lemah lho. Luwe aku rek. Wis, ya kare. Wis tak dodo. Oh niku ora usah bingung luwe ae tak tukokno. Mangan yo kok ae. Lah yo. Kalau abane itu sih. Ayo. Wis mabuk tadi kowe. Mabuk tak turu. Oh, bos hari iki. Duh. Tambah turu ning ngarepe wong ae. Oh, tak dio keset ae ning ngarepe meneh wong. Ngurus watu yang penting ini Yes. watu ngurus penting kita bayar ini. Itu gak menghasilkan duit deh. Apa dalu ini Lah yo, waktu menghasilkan duit tok. Rokok ngecer. Iki jare payu ndek tukang mesin. Mencari rong M. Watu elek ngene mosok payu ya. Sandiar yo. Kok tak golek info ae. Oh. Loh, lah iku. Aku golek nang wong Jek. Jek. Kon golek yang elemen kon cuk. biasa ngrepot Yo opo? Lah iku sing mbok cekel yo opo terusan yo? Loh, lah iki watu sing winginane dikeki Mas Bokang lho aku bingung. Ayo. Lah, iki ku payuwe nandi? Iki wedine lek nang wong dodol emas, awak dhewe sing diguyu. Lho Mas, lapo amen watu amen dol. Lho, tapi jare Mas Bokang iki jare ono nganuwe. Oh iya. Iya, iku 2 M regane watu. Iya. Golek info nang wong ngene mburi lho. Iso po ngerti ono sing ngeru Iya. watu-watu ngene iki. Ya wis, ayo. Lah tapi lumayan lho. Ayo, ayo. Besok ora langsung cair dino iki ngono lho. Heeh.
panas sih rek. Panas, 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 panas. Anu ini panas, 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 panas anu. Panas, panas. Masen, weh, ono apa iki? Sama nunggu kono sih lo dulu. Ono apa, ono apa? Lho. Lah, aku inginane lho apa iki rek? Dikeki wong ya. Yo, watu. Tapi ki nilai gede jare. Dari sini rong M. Iya, lek didol iso payuhe sampai sakmono. Mosok watu ngene ngene sih. Teman delok. Lah kok percaya gak percaya ta aku? Ayo, mosok watu ngene 2M. Tapi kuat Mas waktu Mas. Hah? Iku ono api. Seleretan Mas. Iki diorek-orek biasa iki ngawur kono iku. Iso ta Mas ora biasa. Delokna. Ciptaan Gusti Allah. Mosok sih ya, sepurane lho ya. Wis ngene Mas, iku Terus ya apa iki maksudmu kate mbok dolono ah? yo, sampean ono kenalan apa Mas? Iki lak mlebu barang antik berarti ya. Iya. Nah, nek barang antik ku yo, sakaro kuwi ono toko barang antik rek. Wonge ku nyamar, yo gak nyamar ya. Sambilan. Jadi wonge tuh duwe toko barang antik yo. Tapi wonge ku duwe sambilan tukang parkir. Dendi. Ning ngarep iki lho. Ning ngarep. Iya, golek ono yo pokoke. Wonge ku antik pokoke. Wonge antik. Antik wis wonge. Ciri-cirine ngono to wis wong antik. Wonge antik. Biasane ku sering nggih kacamata. Wonge. Yo, parkir ngarep ini lho. Bidok lah anu wonge lek. Ora ndeng ngono. Ora. Mosok tukang parkir beda kan goblok. Lah iya ya, iku Lah, iya. nyeblangne apa ya? Heeh, ya wis pokoke iki ya yo. Watuhe iki langsung apa tawakno. Iya. Gelem gak Mas yo kira-kira. Gelem paling. Soalnya aku lek nang koyo toko emas ngono ku ya. Aku kok wedi diguyu. Iya ta. Opo Mas watu? Kan lek toko emas kan ngerti mek emas berlian tok Mas. Lek koyo watu-watu kuno kan gak kira ngerti ya. Iya ta. Iki barang antik iki gak iso lek mbok dodolan toko emas yo gak iso lah. Wis nang dodol wis. Dalan kono wis tawak-tawakno nang tukang parkir lho. Iya. Wonge duwe toko. Wonge pokok kacamataan terus raye antik ngono yo. Pacakane antik kacamataan. Mbok kacamatane ireng jane. Ireng. Mbok ireng sih, mbok ireng sebelah ini biru gak ngerti ya. Pokoknya wis iku wis. Ya wis tak paranane sik wis. Yo wis. Mas yo. Yo. Hargan di sih. Buat kene cedok paling. Ora. Kon ngerti ora maksudnya? Ngerti. Kok ndeng ngarep ayo. Iku cah. Lek cak bakal. Loh, nanti Ya apa jare budal nang Korea. telat pesawate. Oh kok iso? Tinggalan. Oh iya, sampe lungguh sik. Apa ono apa? Sik ta lah. Tak. Lah aku iki lho, ate ngedol iki sik ragu asline. Wedi lek gak payu. Lho, kon gak iso ngedole. Lah tapi aku mau takok wong ndek kono. Iki dikon ngedol nang wong antik ngono iki jare. Wong barang antikan ah. Iya, lah ya iku sing tak maksud. Iki watu zaman purba iki, lawas sih. Iku? Watune iya. Wah, ya bener yo. Lencen zaman purba berarti ndoke dinosaurus iku, Cak. Wah, kono ono ae iki yo dinopak iki lho sing ono di batu iki lho. Iki barang lawas. Ya wis ndang dolen iki. Ya, Ayu kok, Kak. payu iki barang lawas. Ayo wis. Engko lek ngedol apa-apa no. Hah, ngono lek metu jine. Ya wis, ojo guyu. Aman ya ono ae apa-apa. Dolen wis aku selak kesusu aku. Si aku iki ya ditakok, kacamata sampean iki lho nandi? Apa? Kacamata. Ya tak dol ta. Payu 300 juta. Wih, 300 juta. Ya wis, kuwi tandang nang barang antik iki lho. Ya wis. Ya, hati-hati. Yo. Wis Mas yo. Yo, ndang dolen niku. Luwe-luwe oleh promo enak tuh jalan loro gratisan gitu makanya di omah itu apa itu kene kita kuji oh gendeng kon kayak Afrika gak tau mangan aku niku Kurang mangan oh retos yo mulai enak itu mangannya. Alhamdulillah oleh mangan gratis rek. Gak sido nang jembatan Cangar.
Nên không cả lầm mới sẽ aku ya. Penake panganane salah pitik-pitik remes iki. Hei, Syah, tarik lagi. Kono kana? Kono kana? Ya. Kau ngerti ya wong sini? Wong iki ketok antik dopo kan. Parahnya wis. Kan kok wong sing nganti sih ya? Iki apa kuwi? Yo, antik dhewe. Lek, aku iki ana perlu ambek sampean. Ya perlu kok. Iki lho. Sampeyan gelem manuku iki. Apa? Watu, tapi jero ono isi. Isine apa? Iki ku lek didol iku wis ya lumayan, tapi sampean gelem manuku. Lah dolen nang wong liya apa lah apa dolen nang aku? Mungkin padha-padha barang antik iki. Ora lah iya, iki mau aku ya oleh kabar do wong mburi aku dikon rene sampean jareku wong antik. Oh, terus mari kono. Ya wis iki lho. Kontol piro? Ya sapantese nopo piro sampean. Aku wingi dikandani wonge sing duwe iki payuhe 2M. Lah iku 2M duit campur godhong ta ya apa? Lek gelem ya 100. Lek gak gelem ya gak apa-apa wong gak maksa, Bos. Waduh lek 100.000 ora tak donang liyane lek. Lah wis lapo kon to nang aku ya dolen ae nang liyane. Ya tak kira nang sampean luwe larang Lah ngalami koyo ngene kok kate njaluk 2M. Ya Lah ngenyang ya gak nggawa. ya wis lek ngono tak donang liyane. Ya wis ngaliyo ae kon tambah nyerimpeti moto. Ya wis tak bali saus Ya sampean wis ora niat. tambah ngaliyo tambah nyerimpeti moto ndek kene kon. Wis ah. Mek ngono tok kon. Ya wis gamang-mangi kon ngali. Gamang-mangi kon ngali kon niku. Walah walah. Terus masih enak kayak parkiran dari wong antik elek ah. Kon bisa rumah yo. 100.000. Ayo, tolong 100. Mang cek sono pisan emang. Ya sini. Duh, Wis lah wate gak payu tak mulai mari yo. Tak golek info sing pasti gawe buka usaha. wah ya lek aku kemarin iki golek dhewe ana apa-ape caire. Ya wis tak pe dhewe. Wis yo wis bakal gak ngurus aku. Kok mulai pisan ampun. Iya, arep aku te golek info sing pasti gak buka usaha kok. Ya wis lek ngono. Aku sik mendingno iki, sik optimis aku lek iki jan 2M. 100.000 mang gawe opo mang? Wong iku ono sing antik kono asine kudu wong sing dodol barang asine wong iki sing antik. Mang wae mang ngomong lek 100.000 karena teman-teman iki. Ngomong ngono mang. Raya lho sang ngerwek ketok sik. Ambil kacamata emang lho. Iya, wis wireng. Mek cangkem kemana iya. Ya lek ngono yo, kono aja ngresulo yo, lek iki payu yo. Oh, Wis tak mulai sih aku. ya wis, mulya wis. Siap. Ya apa yo? Duh, carane ngedol iki yo bingung aku. Mau tak dolek wong parkiran mau ditawa mek 1. Terus dari tak bokang. Arek ku lapo sih baru rek. Iso Tak parani. Wah, Wah, surupan arek iki sih nglamun ae. oke. Carane ngedol iki ndek endi? Dadi kon lapo? Iki lho, Mat. Opo? Iki lho, aku dikeki cak bokang. Apa iku? Lah, iki ku jare iso sampe payu 2M. Ngono lho, lah aku mau ngedolek ngarep dek wong parkirane mek payu mek 100.000. Ah gendeng ah. Lho sih lho. Delokna. Kon malam-malam koyo ngene kok percaya kok. Waduh lek iki arep mati kono isine. Lho lah iya mangane ku iki iso payu gedhe. Lho ora iki ono isine bahaya yo. Iki Oh, gak percaya kon. Aduh mono-mono wis. ayo. Oh, malam-malam kok ngene. Saem barang. Aku kono wis. Kae. Nape mbok wolak-walik. Gak soalnya iso payu 2M iki. Gak iso rong kon kok percaya ngono iku jenenge wong musyrik. Kon ngerti kon gak Tapi percaya. sik kudu terpecahkan iki. Wis gak iso wis. Selamat. Iya, lapung. Lapo men? Sarapan ta? Sarapan Muangan nang kuburan aduh. Gak enak ta ngene iki ambek ngewan wedhus. Nah, dia asistene sampean, Cak. Kamu surat kelayakan hewan kurban. Kelayakan hewan kurban. Walah, wis
kurban. Iya. Mulai kapan budal iki? Mang isu ya ndak kon. Lungguh. Cak iki lho, Cak. Tuku ayo. Apa? Iki lho. Ah, watu iki lho. Lah, iki mulai aku dikei Cak Bokang. Jare payu 2M ngono lho. Aja dolan watu-watu ngene iki, lek isine nang awakmu dhewe apa? Lah iya kan kudak-kudak sing ngomong. Sing nggodho nang awakmu, kon sok serupan ngene iki. Lah kon. Kayak wae iki wis. Aja dolan sama watu ngono iku. Andani kok kudak-kudak sing ngomong li, li. Ayo. Rupan ayo. Aku dolan purel enak. Iya ya. Heeh. Asline. Watu, Apa kon lara kon? watu ngono digawa. Akeh di kuburan kono. Tapi lo jare iso payu nang 2M. Wah, lho kok percaya watu ngono iku? Sek arek iki. Gak usah dipercaya ngono iku. Barang kuno ngono iku. Bentek manganan ku rek. Comong ae. Ne. Aduh duwe mang tau iku. Lah jarine Dirampok itu mang gitu. wis ngene wis. Ayo, ngringin ngono lho. Ayo. Lakon dhewe kon mari. Watu-watu ngono kan. Ya udah. Ayo. Goblok ngene arek iki. Wis. Ini lho, lungguh kene wis. Ah. Lungguh. Terus. Endi watune? Kok mau moro panas ngono iki lho. Iya, nah kan tadi kan gak percaya kan. Loh, lah terus iki opo, Mat? Ora ero aku. Kon kudu ngomong pinter apa nang Pak Yai. Nah, karena kon percaya nang ngono-ngono iku kan ono isine kok mulai mang gak percaya. Musyrik gak percaya. Cak gempet mang lho yo ngomong koyo ngono. Kon sing mbok 2M ae. Rasakno saiki kon matimu. Panas sih mbok cekel. Apa? Terus gua rene wis bapak. Lho. Mau ora iki? Lho, arek iki lapor. Lho. Waduh. Lho. Waduh, iki tak golek pertolongan sik ning Cak Gempot arek tak culik. Cambot, gawat cambot, ada iku keluar. Kono gawat keluar. Lupa aku. Ono apa? Kesurupan are, ayo delokno. Lah iya aku. Lah iya iku. Aku mang lho. Kono kudu nang Pak Yai apa nang ngomong pinter ngono. Lah kok dibawa sih. Mari dibawa disawat nang ngene muruk. Oh, kena aku mau mayu ta wedi yo. Oh wis ayo parane. Nah, parane. Ini cepet. Iku lho, ayo cepetan. Sumpah. Wis kewawat tok arek iki. Lho, Cak, mangel turu. Saya kok wis tak ngene arek. Lho iku setane merasuk jenenge goblok arek iki. Terus tak gone mulai wis arek iki kok tempat iki tambah nemen niku. Yuk, awake sak kebo ya. Ya iku gendongnya wis Tenan-tenan. sik menengo. Sampe gak melu kesurupan kok gendong. Ah, susah tenang ae. Sik tangane brano. Mat. Terus, ayo, nang. Waduh kok kebo rek. Wis tak gawe sandale wis. Yo. Waduh nggo kebo kutel iki rek. Lho ya iya. Tak kandang dong. Yo, kok ada tambah semaput tadi. Ya, kamera action. Waduh lek satu sang ora tak donang liyane lek. Oh alah. Terus ya dolen nang liyane lah lapong to nang aku. Tak kira nang sampean luwe larang. Kok kalau kira-kira saiki yo pat apa? Alami koyo ngene kok iso dekatene. Menyang. Apa itu lagi rek? Jangan ragu, oh sayang. Do. Ang Hati ini hanya cuma Duh, oh, momor gitu. Duh, sik. Bon, waduh, ada gire. Wis, gak usah saya dok, wis. Tak ngali aku wis. Ah, nyocot.